Sing wajib tak ajeni, tak aosi. Wis cukup rasa ngalembono kaya ngono kuwi. Wis rasa dadak tok alam kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Budurna ki kondang penita manyar-manyar. Sak ciptane dadi, sak sejane ana. Iki ming yo. Ora ana liya ning jagat. Yo. Mula sak banjur aku tak takon karo kowe piye munggo nggonku bakal ngupaya. Ngene. Apa-apa kuwi ana tembungan jer basuki mawa biaya. Apa Kakang? Jer basuki mawa biaya. Mawa biaya tok, ora nganggo biaya. Supaya cetha utawa jer basuki mawa biaya, ngoten lho. Cethane ngoten niku. Jer basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digaya kuwi kudu nganggo pitukan. Wis mesti kuwi. Ora bakal iso disilaki. Yo. Apa-apa sing bakal dilaksanani atau digaya kuwi kudu nganggo pitukan, wis mesti. Pitukane apa? Ah, kowe tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning sanggareping semeden suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper. Yo. Wis sumpah lho Werkudara. Nek nganti orang netepi sumpahmu, oh tetel kasatriyanmu. Ora guna nggonmu madheg satriya seprene. Entek-entekane ming ora sida mateni karo Ponokawan siji antaraning telu. Merga kowe iman. Iya. Apa kowe mentala yen anak Prabu Darma Kusuma ya kakangmu dhewe. Banjur bingleng, ngengleng kenganglangan. Ora weruh kiblat merga koncatan karo garwane Dewi Waradrawati. Apa kowe luwih ngeman Bagong mangane kadangmu tuwa? Yen kowe luwih ngeman kadangmu tuwa, Bagong Petanono. Patenono. Kok kon metani Patenono sik ta Dik Pate. Bagong Patenono. Bagong Candak Suda kuku Pancanaka dlep. Bagong mati. Dewi Waradrawati kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo semangga. Aku wis menehi dalan lho Werkudara. Aku wis menehi dalan. Aku tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki entuk sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Baganturna. Kowe tidak karo Baganturna. Nek kowe ora percaya karo Baganturna, terus apa gunane aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Panci Praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca Paduka Anak Prabu. Mbapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nun. Paman kula sejenar. Dadosaken bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung pakanan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogana angganipun lenggah. Paman kula sejenar. Kawula nun Anak Prabu. Sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing ngabdi ing kepatihan namung denan sak sampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhap padha Paduka Anak Prabu ing Ngastina nggih. Paman Ari Sengguni nggih. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Paman boten langkung kasekecatno anggen jenengan dika lenggah. Kawula nun sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ing ngabdi ing kepatihan nggih Anak Prabu Ngastina. Miwabu putrane ing Sukalima. Sarawu Paduka Bapa Penemban kula ngaturaken karaharjan. Arawu Paduka Bapa Durna wonten negari Ngastina. Bapa Penemban Durna ing Sukalima. Astaka Swalasila berdaba swalu gimbal Sumarante. Awela. Kula nuwun inggih nggih. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala swanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Mangga widodane skala sowan kula tebih saking rubeda. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngesa Paduka Anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Bapa Penemban Durna kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina.
Mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten Praja Ngastina. Anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sarawu paduka Kakang Prabu Karna kula ngaturaken karaharjan lan mugi kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Kawula non nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ngroko ing Awangga. Namung dalan sasampunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang ngroko kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Go Prabu, kula tambyang karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dika lenggah. Kawula nuwun sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang ngroko ing Awangga dinten sak mangke menika Yayi. Apa dene Yayi Dimas Surtayu? Para prayoga nunggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Surtayu. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang rayi Koko Prabu. Namung dalan sasampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandapada Paduka. Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Dimas ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pundi jimat paripih ndayana ning kasantosan paring pangestu paduka bawahono kabagyaning gesang kula Koko Prabu lan mratakna kang podhang gandung seba jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan Yayi Surtayu. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula. Paman kula sejenar wonten dawuh nggih Bawaduna. Wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten sak mangke kula wantun angkempalaken sangganing para sepuh madaring datur ya negaring Astina. Mila saderengipun ingkang putra mbabaraken menapa ta wigatosipun dene kula nglembahaken sangganing para sepuh mugi keparenga ing kalih anglubirna sih samudra pangaksami. Dhateng ingkang putra pun Duryudana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami wonten ing madyaning pawiwahan negaring Astina dinten sak mangke. Paman Hari Sengguni Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula, anak Prabu Duryudana. Inggih namung paduka ingkang paring panggesangan dhateng ing bapa ing kepatihan. Mila dinten sak mangke nadyan ingkang bapa katimbalan sowan kula mboten badhe suwala, malah sampun ngantos to katimbalan ing wanci rina nadyaning wanci ratri. Tartemtu ingkang bapa ing kepatihan tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu. Malah gandeng dinten sak mangke sampun kepareng ingkang bapa sowan wonten rasa paduka. Wonten wigatos menapa nggih dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kelan adat ingkang sampun. Mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang bapa ing kepatihan. Ingkang bapa nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu ing Astina. Semanten nggih ingkang bapa ing Sukalima nggih. Kadhi kula gelak lampah kula. Daya-daya prapteng negaring Astina ing pangajap mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula nampi sabda utama paduka anak Prabu ing Astina. Ing mekaten tu menika babarna. Menapa ta wigatosipun dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedhare ngakathah wonten kababarna kula nedya midhangetaken ingkang tetela anak Prabu Duryudana. Yayi. Semanten ugi ingkang ngroko ing Awangga tumunten sak mangke nyadong dawuh timbalan paduka Yayi Prabu. Wonten wigatos menapa dene paduka ngempalaken sangganing para sepuh. Upama sak mangke sampun ngapireng wedharing pangandika paduka Yayi Prabu. Ingkang raka tumunten katimbalan sowan badhe nampi kewajiban kula mboten badhe selak. Monggo Yayi. Tumunten ngababarna. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela supados tarwaca anggen kula nampi sabda pangandika paduka Yayi Prabu ing Astina. Yayi Prabu Duryudana. Long-long rambyang ningkang driya Ewang Candra kata
Somo ing tias katuritan limut kabyataning ojit ram remengdri ya ma nawung kakowonging wang wisesa Paman Loro Jenar wonten timbalan nggih anak Prabu Bawadana wonten timbalan nggih Kakang Prabu Karna ing Awangga wonten timbalan Yayi wonten ing madyaning pasewakan dinten samangke kula mboten badhe ngrembak babagan kaprajan kula mboten badhe ngrembak babagan kanalindran miwah kula mboten badhe ngrembak perkawis kulawarga namung semantena mugi antados ing kawuningan wiwit rumiyin ingga sepriki kula menika tasih ngraosaken pangraos ingkang boten jenak kula ngraosaken manah ingkang boten ayem tuwin boten tentrem dipun sababaken boten sanes kejawi namung anggenipun kadang-kadang kula para Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang bloko suta kemawon wonten ing pirembagan madening Datulaya wongsal wangsul sampun marambah makaping-kaping boten badhe benten menapa ing rembag madaning pasewakan pengajaping manah kula sakmangke para sepuh sampun manggihaken karti sampeka sampun manggihaken cara supados sakmangke Pandhawa ingkang cupet umure sampun ngantos pinardawa kamulyanipun Pandhawa aja nganti lono uripane ing alam padang. Nadan sami nyebataken menawi para Pandhawa menika sederek tunggal Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtuwarga. Nanging tumrap kula pemanggih ngaten menika kala wau klentu. Krana miturut pemanggihipun Duryudana Pandhawa menika tumrap kula satru mungging cangklaan. Menawi kula sambung kalian para Pandhawa menawi kula menika nyambung pasderekan kalian para Pandhawa sami kemawon kula menika ngurip-urip tumpringas ngurip-urip tunggak kemadoh menawi ageng tan wurunga namung badhe gateli dhateng awak kula piyambak mila kedah kula singkiraken mila ingkang saking menika paman sepisan malih madyaning pirembagan Datulaya menika mboten badhe menggok kalian kawontenanipun para Pandhawa. Kula sampun ketelasan penemu, kula sampun ketelasan pemanggih. Kedah kados pun jangken kula damel srana supados Pandhawa pejah dinten samangke. Krana menawi Pandhawa sampun pejah, menika teges manah kula badhe ayem, manah kula badhe tentrem. Krana boten wonten ingkang badhe ngogak-ogak dhateng kanalindranipun Duryudana. Boten wonten ingkang wantun badhe ambebeda dhateng adeleke kanalindran kula. Satemah badhe pinardawa kamulyan kula ngantos sak turun-turun kula lenggah dampar ke Prabu Negari Ngastina. Ngenyam kamukten kekemul brana picis
nyunggi derajat pangkat nanging menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga mangke Pandhawa ngucik dhateng ke Prabu Ningastina inggih mekaten boten wurunga negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa paman Plasa Jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih menapa ing dipun penggalih dening anak Prabu menika saknyata leres kula piyambak ugi mekaten manah kula tansah ngraosaken kuwatir durga ngongso-ngso miwah raos sumelang ingkang ageng krana nadyan paduka menika tasampun lenggah dampar ke Prabu Ningastina nanging tumrap ingkang bapa ing kepatihan menawi Pandhawa menika tasih gesang anggen paduka lenggah dampar menika boten badhe anggadhahi raos ayem menika leres mila dinten samangke kula suwun pemanggihipun Paman Plasa Jenar kados pundi srana ing kedah kula tindakaken supaya Pandhawa enggal pecah dinten samangke kula nuwun sewu lho nggih kula menika malah gumunipun kaliyan sinten inggih kaliyan kadang paduka para Pandhawa menika ing atasipun menika namung tiyang gangsal gelintir tiyang gangsal menika kala wau anehipun menawi dipun jangka pejahipun boten nate kasembadan sampun malika dijangka pejahipun nadyan dikerenah cintrakanipun Pandhawa menika boten nate kasembadan elok temen sampun marambah makaping-kaping ingkang mestinipun menawi dipun aler kanthi cara kamanungsan Pandhawa ingkang linarapaken dening ingkang bapa ing kepatihan wongsal wangsul tartemtu pejah nanging nganggo sepriki tasih seger kewarasan malah sak mangke ingkang bapa ing kepatihan tumulin utuh dhateng Jawata tumulin utuh dhateng dewa cetha sanget menawi dewa ingkang nitahaken dhateng titahing kemapan wonten ing jagat menika kadarbe pemanggih utawi darbe pambegan mban cindhi mban siladan liripun kados pundi menawi Pandhawa dipun mban cindhi menawi Kurawa dipun mban siladan menika teges dewa ingkang boten adil sabab menapa to wongsal wangsul dipun jangka pejahipun nanging Pandhawa dereng saged kelampahan dipun jangka cintrakanipun agengipun pejah saking lumahing bumi kureping langit lajeng paman gadah pemanggih menapa babagan menika nuwun sewu nggih kula sampun ketelasan pemanggih ewa semanten menawi paduka anak Prabu Duryudana menika badhe ngersakaken pemanggih dos pundi caranipun mejahi para Pandhawa nembe menika kula manggihaken pemanggih ingkang mestinipun sak mangke dados margi ingkang sae tumraping paduka anak Prabu menawi badhe panjenengan aturaken nuwun sewu nggih kula kok ketayalan pados penemu supaya Pandhawa tekaning pati gawe srana cintrakaning Pandhawa panjenengan ugi ngerkaos pados srana pejahipun para Pandhawa mongko wonten mriki menika janjanipun wonten piyayi ingkang menawi kadhapuk mejahi para Pandhawa menika kula nuwun sewu ngibarate angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring sinten to piyayi menika mboten sanes kejawi namung Kakang Durna kok mau iki ngopo teruske dhisik nggih inggih Kakang Penemban Durna menapa to sababipun kula saged matur mekaten cobita kula dipun monggo dipun penggalih kanthi nalar ingkang ganep Kakang Penemban Durna menika gurunipun Pandhawa menapa inggih panjenenganipun menika mboten ngertos keringkihanipun Pandhawa wong nyatanipun gulang-gulung kalian Pandhawa menika mboten namung setunggal kalih dinten nanging mataun-taun anggenipun mulang muruk dhateng pun para Pandhawa mila kula pitados estunipun Kakang Durna menika ngertos dhateng keringkihanipun para Pandhawa namung semantena gandeng piyambakipun tresna kalian para Pandhawa adrih menawi ngaturaken dhateng paduka anak Prabu Duryudana nggih anak Prabu Ngastina jagat Dewa Bathara Bathara wonten dawuh menawi dipun ngendikaken paman hari sengkuni menika menawi kula limbang menawi kula petang jebul pinanggihipun leres panjenengan minangka dados guruning para Pandhawa Pandhawa saged kados mekaten kawontenanipun awit saking peparing paduka ngelmu paduka kula kinten anggen paduka srawung kaliyan para Pandhawa menika ugi leres ngendikanipun paman Sengkuni sampun mataun-taun
Kula kinten Babaduna mangertos dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lha ing saking menika Bapa Penembahan kula suwun kanthi sanget wonten suka liraning penggalih Bapa Penembahan Duna paring dawuh. Wonten pundi keringkianipun para Pandhawa menawi samangke sampun pinanggih badhe kula pejahi Pandhawa kedah sirna saking lumahing bumi kreping langit Bapa Penembahan. Kandhang mlegudu swalu gimbal sumerante hawala. Kula nuwun nggih Ger. Kula mboten badhe selak. Kula mboten badhe melajar saking kasunyatan. Inggih. Namung menawi paduka anak Prabu menika ndangu babagan keringkianipun para Pandhawa, Pandhawa menika ringkipun wonten pundi? Kula nuwun sewu Ger. Menawi ingkang Bapak dipun paringaken blaka, Pandhawa menika mboten gadahi keringkian. Nuwun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho inggih. Sabab kula teliti mataun-taun. Nalika Pandhawa menika dados siswanipun Begawan Durna. Pandhawa menika mboten gadahi keringkian awit kula nuwun sewu lho, Ger. Pambeganipun Pandhawa gangsal menika benten-benten. Monggo pambeganipun Pandhawa gangsal menika saged kinarya kaca benggala tiyang gesang wonten ing alam padang. Setunggal. Puntadewa menika pambeganipun sabar, ikhlas lair lan batosipun. Piyambakipun menika mboten tak nate nggadahi raos sengit dhateng sesaminipun agesang. Menika mujudaken setunggiling kekiatan mergi tiyang sabar menika dados kekasih ing Gusti mila mboten nama mokal. Menawi Puntadewa menika dipun menangaken ngagem asma Puntadewa. Punta menika luhur, dewa menika sampun ngarani. Keluhuraning Puntadewa menika persasat sak nginggiling para Jawata. Menapa wonten titah ingkang keluhuranipun sak nginggiling para dewa? Mboten wonten, kejawi namung anak kula pun Darma Kusuma. Inggih. Salajengipun Werkudara. Werkudara menika dados panenggak Pandhawa. Satriya ing Jodipati menika lambahing kekiyatan, kasantosan. Kejawi saking menika Werkudara menika lambanging kekempalan utawi karukunan. Mergi kasantosan bab menapa kemawon menika menawi boten rukun boten badhe santosa. Kados dene wujudipun sapu ingkang dipun mawi tutus dipun taleni. Sapu ingkang dipun taleni menika kala wau menawi dipun tekuk mboten saged tugel, nanging menawi dipun tekuk setunggal-setunggal menika ugi badhe gampang dipun patahaken nggih. Saentuke basane. Wis ngantuk mikir aja wis. Wis saged cekele pokoke. Nggih. Mboten saged dipun tugel ngaten kemawon. Nggih. Mila kerukunan menika mujudaken satunggiling kasantosan. Mila lajeng dipun lambangaken Werkudara menika gagah pideksa godhek Pak Simbarjaja. Lajeng Janaka. Janaka menika tresna asih. Mekaten. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika kedah kebak tresna asih dhateng sesaminipun jernya sami-sami titah ing Gusti. Menika Janaka. Lajeng ingkang pungkasan inggih menika kembar. Kembar menika mujudaken satunggiling keadilan. Sak traju sak bobot mboten wonten ingkang ngawrat sunggal-setunggalipun nanging sedaya sami antawisipun Nekula lan Sadewa. Lah gangsal perkawis menika dadosaken kekiyatan tumraping para Pandhawa. Mila dipun padosi wonten pundi keringkianipun mboten badhe pinanggih, mboten badhe pinanggih. Terus kula tak takon karo Kakang Duna, "Mang takon Dik Patih. Nek Pandhawa kaya ngoten niku mujudake lambange dhewe-dhewe pripun carane iso tekaning pati?" Lho, saged. Saged mawon carane dinteni nek tuwa sok mati dhewe. Niku jenenge mboten penemu. Kula rapun matur to Patih. Nek Pandhawa menika mboten gadahi keringkian menapa-menapa. Nek ngoten Pandhawa ora iso tekaning pati. Saged mawon. Sing jeneng tiyang ingkang kumelep ingkang rumangkang ing kedurungan kulit daging menika pejagesangipun wonten panguwasipun Gusti Kang Maha Suci. Sampeyan kok dadi pendhita wengi iki kok kaya apik men. Lho, ya gumantung duwite ngoten niku Dik Patih. Nggih. Nggih. Lajeng kula nyuwun sewu, sampeyan kudune prisa. Keringkianipun para Pandhawa menika wonten pundi? Kejaba Pandhawa menika sentosa. Kedhawa Pandhawa menika digdaya. Pandhawa menika ugi dipun amping-ampingi. Inggih menika pamomong kalih cacahipun. Pamomong kalih cacahipun menika setunggal Natandrawati kaping kalih Semar Badranaya. Natandrawati menika najan wujud Nalendra
Nang menika titi sing Sanghyang Bathara Wisnu, titi sing dewa kang ngandung kabagyan. Nggih. Nika dewa nika. Nggih. Semar ugi ngaten nadang derajate ngaceplik. Paribasanipun wong loro saudon telu saurupan. Semar niku ya Jawata, titi sing Sanghyang Bathara Ismaya. Mula ora aneh nek Pandhawa niku dimong piyai loro wae Digdaya-Digdaya. Inggih menika Kresna menapa kalih Semar. Lah, saking mangintenipun ing Bapak Kepatihan menawi badhe mejahi para Pandhawa menika kula nuwun sewu. Ingkang ngayomi dhateng para Pandhawa menika dadipun percaya langkung piye? Oh, ngoten nggih. Upama ora iso mateni Nata Ndarawati, ya kudu iso mateni Semar. Nun sewu, loro niku angel kabeh dipateni. Pun saniki apike rasa dipateni durip kemawon. Men padhang. Mboten to ampun kaya ngoten to niki rembugan sing tenanan. Dik Patih, kula niku rembugan yo nganggo mikir supaya iso nyaosi Srana dening anak Prabu Duryudana nggone bakal dadi pati ning para Pandhawa. Nggih nggih. Nggih mang teruske. Ah, carane kudu goleki ringkianing Nata Ndarawati karo Semar Badranaya. Nek Nata Ndarawati niku pancen angel dipateni, lah saniki sing dijangka patine Semar. Semar niku ya angel mati. Ditekorke akine engko nak mati. Kakang Durna, pripun? Niki kula omongan tenanan ndombangane kula mengke muring. Semar carane materi pripun? Nek dijangka secara langsung Semar menika angel dipateni. Upama sing kula karepke niku Semar menika disuduk nganggo keris, ditamani nganggo pusaka. Niku mboten ajeng saged kelakon kelampahan pejah. Ning Semar niku ya kudu digoleki carane matine piye? Oh, upamane digawe lara atine, digawe nelongso, digawe sedih atine. Nggih, nggih. Carane ya Semar niku digoleki piye supaya Semar niku ringkih atine. Keringkiane atine Semar niku nek nuwun sewu kelangan anak-anak niku iso ringkih atine Semar. Oh, ngoten. Nggih. Nek ngoten Gareng Petruk Bagong kudu dipateni. Mateni wong telu niku ya angel. Kok rumangsa kula kok angel kabeh to. Pancen iki angel kabeh niki. Nek kira-kira kangelan rasa digarap. Ben bijine elek ya ben. Mboten sampeyan niku omongane mateni Gareng Petruk Bagong niku ya ora gampang. Ora gampang wong urip ning alam donya. Nggih. Carane pripun? Aja mbaka telu. Aja mbaka telu. Aja telu langsung. Ning kudu mbaka siji. Nah, mbaka siji upama Gareng sik dipateni, Gareng dipateni mengke Petruk nelongso. Weruh kakane mati mergo ora duwe kanca gegojekan. Petruk nelongso, kembange wong nelongso niku lara, kembange lara niku mati. Petruk mati ngenes kakane mati. Bagong tingak-tinguk ora duwe kanca. Kakane mati, loro mati kabeh. Tumuli Bagong nelongso lara, Bagong lara, Bagong mati. Nek anake telu Semar, Gareng, Petruk, Bagong niku tekaning mati, Semar terus nelongso. Ora gelem sowan ta negara Ngamarta, ora gelem dadi abdi ning para Pandhawa, mbegegek ning omah. Nungas nangis. Ora mangan, ora ngombe. Awake saya kuru, kencokan penyakit diabetes. Bar niku terus nyerang teng ginjel. Semar lara ginjel, bareng nyerang ginjel jantung Semar mati, tekaning mati. Terus mangke ngari materi para Pandhawa. Wah, jan wit gedang awoh pakel. Teng pundi niku napa wonten napa? Mboten kula niku ngelokke sampeyan. Ngelokke kula pripun? Wit gedang awoh pakel. Tegese omong gampang nglakoni angel. Kula sing ngomong sampean ming sing nglakoni. Mergo kula sing duwe ego vertikal. Kula sing duwe ego vertikal panjenengan sing ngetapi para Sata Kurawa supaya nglakoni materi Semar Gareng Petruk Bagong. Oh! Sadurunge Gareng Petruk Bagong do mati, Kurawa wis bubar entek-entek. Mergo diajar karo Panakawan telu. Nah, jan rumangsa kula kaya ming mateni Pandhawa iki kok angel ra jamak-jamak. Nuwun sewu lho, Di. Kula niku nganti jeleh. Kula niku nganti wegah perkara pendak-pendak Pisana Negara Ngastina mesti ngrembug mateni Pandhawa. Pendak-pendak Pisana Negara Ngastina mesti ngrembug mateni anak-anak Pandhawa. Mesti mateni para kawan. Nuwun sewu to, kaya ora ana rembug liyane to. Mbok golek ngrembug apa to? Kaprajan Kanalendran ngrembug negara niku ya wigati. Sinuwun Prabu Ngastina menika lenggah dampar ngrawakaken para sepuh tumuli ngrembug Pamanarya.
Desa ingkang sisih ler kidul menika kirang reja lan kirang tentrem. Monggo mreginipun dipun cor. Ngoten menika kados pundi? Cor mubeng RW. Lho nggih ta? Kula niku nembuk apik kesejahteraane para kawula kok ora nembuk kok mung mateni para Pandhawa, mateni para Pandhawa, mateni para Pandhawa. Kula niku nganti bingung nyau-nyau sigo pratikel ngantos bingung. Oh lho. Wonten dawuh. Panjenengan mrisa nek Pandhawa isih urip kula mboten ajeng tentrem. Ngertos nggih, ngertos. Namung kula nuwun sewu kok inggih tasih dipun rembak sepriki lho. Kula nuwun sewu menapa mboten wonten rembak sanesipun? Mboten wonten. Kula badhe ngrembak sanesipun nek Pandhawa wis ngatang-atang dadi bathang. Dadi sampeyan wonten ing negaring Astina menika kula suwun iga pertikelipun supaya gawe srana piye carane mateni para Pandhawa. Sampeyan ora usah ngelikke ratu, sampeyan ora usah ngelingke marang Duryudana sing dadi ratu teng Astina menika kula. Kula wenang nepak mbun-bunane wong sak praja, kula wenang jenenge bor uripe sampeyan. Nek sampeyan ora mathuk karo penemu kula, ora gathuk karo rembugan kula, sampeyan ora teka teng Datura ya mboten napa-napa. Ning kula suwun babar pisan sampeyan ora usah sowan teng negara Ngastina, sajege urip sampeyan. Sok alim, sok apik, mbok ya wis manut wae karo rembugane anak Prabu Ngastina. Panjenengan menika didhawuhi supaya golek cara kok malah mejang, kok malah mulang pidato. Mbok ya wis nggih anak Prabu saranipun ngaten, wis dadi lega penggali anak Prabu kok dadak werna-werna demen didukani. Nek sampeyan ora entuk sowan teng negara Ngastina sampeyan ajeng sowan teng pundi? Sampeyan ajeng suwita teng pundi? Sampeyan ajeng ngawula teng pundi kula tak takon. Wong sampeyan iku asale saka manca negara, sampeyan iku wong sabrang, tekan iki wis diakoni dadi wong Ngastina, wis entuk KTP Ngastina kok werna-werna lambene. Kula niku ora seneng nek sampeyan kaya ngoten niku. Inggih nggih. Mbah kula aturi paring dawuh. Upami kula kedah mejahi dhateng pengayomanipun para Pandhawa langkung rumiyin. Sinten ingkang kedah dipun sirnaken langkung rumiyin? Menawi saking memanggih kula ingkang kedah dipun sirnaken inggih menika pun Semar. Caranipun mejahi Semar. Semar kedah dipun damel nelangsa manahipun Surana Semar kejaran dhateng pun anak-anakipun inggih menika Nalagareng Petruk menapa dene Bagong nggih anak Prabu Ngastina. Sikra-sikra yen Pramana kanca sikra ngrake nawang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Magiri rera nanggana magawe gelari rawang-wang dereng ngantos paripun sampeyan Balwacana. Nalika semanten Begawan Dana kathah-kathah anggenipun munjuk aturasanipun nata ing Astina Prabu Duryudana. Ingkang pungkasan tinampi lega jroning penggalih nata ing Astina mila mesem jroning Wardaya. Parandening mangke lenggahi kanyut minangka wardu kanjur Jarwa ganten wardu Jarwa Kersa. Nginang udra ngabange dulur manding dasaring pertara kasaru geger njaba. Yak ngarsa tape kuwi sebanipun amuk. Apa to kang dadi darunane? Ora rumacan karo rangke Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung sawanipun satra panenggak Pandhawa Raden Werkudara. Ingkang minggawadyaning dadraya karya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken hur kang samya mulati kanca piyak-piyak ana daya. Minggir dalu dalan.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Pale lumut ambra kanggeng oh itu dencengan oh Paman Arya wonten dawuh nggih ndadosaken kerja raosing manah menika mboten pangling sawanipun Werkudara kasinggihan mekaten nggih anak Prabu mbok menawi wonten wigatos ingkang raying Jodipati sowan wonten negari Ngastina tumunten Ngatimbalana menapa wigatosipun nggih monggo panguwasa sawetahipun wonten ing paduka anak Prabu Ngastina Bamanengga Prayogi kula nun ngestaken dawuh Adiku diadiku bocah bagus Werkudara Padhararja sapraptamu yayi ana negara Ngastina wah Duryudana kakangku iya slamet tekaku aku ngaturake basaku katura kadangipun Kakang Werkudara tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana dak gegem dadiake jimat Raden katuran karaharjan rawuhipun sengguni bapakku ya slamet tekaku aku ngaturake basaku katura kula tampi Raden ndadosaken bumbung raosing manah oh anakku ngger Werkudara padha slamet satekamu Werkudara Durna bapakku slamet tekaku haluan Swijapa aku ngaturake basaku katura tatomba Werkudara pangestune bapak Tampanana ya Li ndak gegem dadiake jimat Yayi Padhararja Karna kakangku ya slamet ning sambikala bektiku katur tak tampa Dimas Yayi kadangipun Kakang Yayi Werkudara Wondong Paran apa wigatine dene sira Yayi sowan ana negara Ngastina ora diake matur marang pun Kakang Yayi Duryudana kakangku sewu-sewu keluputanku aku njaluk pangapura dene praptaku ana ing negara Ngastina gawe kogel kagelan penggalihmu iki nedhenganake Pasewakan Agung ning gandeng adreng nggonku kaselak kepingin nuruti marang karep mula aku tumuli munggah ning Datulaya ing wigati ana bab ingkang bakal ndak aturake sarta tak suwunake prisa kelawan wong atuaku wong atuamu sapa Dimas Bapa Durna ya Durna bapakku Siadi Darbib lelakon apa dene buta kelawan bapa Menemban Durna Duryudana wis watara ana sacandra nganti tekani tunglungguhane nggo dina samengko iki mbarep kakangku mersasat kaya dene wong koncatan rasa jatining urip merga ditinggal lunga karo Drupadi Mbak Yuku Drupadi lunga saka negara Ngamarta mongko ora ana baban kang menga andha ingkang sumendhe banon kang tinumpuk mbos akeh nggonku nyebar para wadya bala telik sandi
supaya goleki menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku marandine Gagar Wigar. Tumuli nalika semono aku rembugan karo Jlamprung. Kudu menyang endi meneh aku njaluk tulung. Wah, jebul Jlamprung duwe iku partikel. Yen to aku karo dheweke tau tate suwita Brahmana ingkang wis kondhang monyor-monyor. Ora le kejaba mung Durna bapakku. Mula dina samengko klilanana aku njaluk wektu sawetara. Aku tak rembugan karo Durna bapakku. Aku arep takon menyang endi dununge Drupadi Mbak Yuku nggone lunga saka negara Ngamarta. Duryudana jagat Dewa Bathara. Boduna wonten dawuh nggih. Jebul pinanggihipun Werkudara menika betah kaliyan panjenengan. Oh. Badhe wonten pigatos kaliyan kula. Ih kasinggihan mekaten. Ngono apa Werkudara? Wah, Durna bapakku ya. Ya. Kowe arep takon apa, kowe arep perlu apa? Mara gak takono. Ora becik yen to aku rembugan karo Durna ngungkurake jer sampeyan wong tuaku. Ora padha adu arep kene aku tak matur marang Durna bapakku. Durna ina panalingan ulun majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda ing Kentha swalu gembol manyor-manyor duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana Werkudara. Nggih. Kowe arep takon apa, Nger? Apa Durna bapakku ora mireng apa sing tak aturake marang Duryudana kakangku? Aku ngerti, aku krungu, ning apik-apik iki ra dibaleni to. Mula coba kowe arep takon apa? Apa lakone negara Ngamarta? Drupadi Mbak Yuku lunga saka negara Ngamarta. Lho. Dewi Wara Drupadi garwane anak Prabu Darmakusuma lunga saka negara Ngamarta. Ya, pancen bener kono. Lho, lan endi to Werkudara? Apa blanja apa kepiye? Ora, nanging lungane wis ana sak candra tegese sesasi. Ora ana baban kang mangandha ingkang semendhe. Malah wis bola-bali aku ngrawuhake para brahmana, sewa sugata, para pandhita. Tak jaluki tulung golek menyang didununging para Drupadi parandene Gagar Wigar tenantu karya. Mula aku takon karo Durna bapakku. Yen pancen Durna bapakku prisa Mbak Yuku nendi tak golekane. Tak aturane kundur marang negara Ngamarta. Oh, lole. Kanca bleguduk swalu gembol semoranti semololis gamana gapulungana. Ali loco ali. Werkudara? Nggih. Kowe tak kandhani ya sadurunge aku sowane negara Ngastina iki mau janjane mau bengi iki aku wis ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi yen aku iki ketekan muridku sing tak tresnani ya kuwi si Werkudara. Lan isine ya ora beda kaya sing tok kandhakake iki. Plek nang nggon impen ora geseh. Kowe ya ngono kuwi lek teko, kandhamu ya kaya ngono kuwi, ukaramu ya ora ana sing tok longi, ora ana sing tok luwi. Yo. Lan nalika semono aku ya menehi jawaban utawa wangsulan ingkang bisa gawe padhang atimu. Wangsulamu piye? Aku entuk sasmitaning gaib. Sasmitaning Gusti Mahanasa, sasmitaning Jawata. Lan sak temene sadurunge kowe ngandhakake ento Wara Drupadi pilih tindak saka negara Ngamarta, aku wis ngerti. Aku ki nek ngerti ra tau omong-omong. Ming meneng. Iya. Ning tak ndem ana ing pikir, tak cocoke karo kasunyatan. Lah kok jebul bener. Kowe sowan mrene iki ingkang wigati takon menyang ndi tindake Dewi Wara Drupadi. Cocok Werkudara, cocok. Aku ngerti. Kowe ngerti? Ngerti. Wah, yen pancen ngerti. Pancen bener-bener kowe Durna guruku, Durna bapakku. Sing wajib tak sunggi-sunggi. Sing wajib tak ajeni, tak aosi. Wis cukup rasa ngalembono kaya ngono kuwi. Wis rasa dadak tok alam kaya ngono kuwi aku wis do ngerti nek Durna ki kondang penita manyar-manyar. Sak ciptane dadi, sak sedyane ana. Iki ming iya. Ora ana liya ning jagat. Iya. Mula sabanjure aku tak takon karo kowe piye mung nggonku bakal ngupaya. Ngene.
Apa-apa kuwi ana tembungan jer basuki mawa biaya. Apa Kakang? Jer basuki mawa biaya. Mawa biaya tok, ora nganggo biaya. Supaya cetha utawa jer basuki mawa biaya, ngoten lho. Cethane ngoten niku. Jer basuki mawa biaya. Yo. Mula apa-apa sing arep digaya kuwi kudu nganggo pitukan. Wis mesti kuwi. Ora bakal iso disilaki. Yo. Apa-apa sing bakal dilaksanani arep digaya kuwi kudu nganggo pitukan. Wis mesti. Pitukane apa? Ah, kowe nek tak kandhani mengko aja kaget. Ora. Dawing Jawata ingkang tak tampa nalika semana Jawata rawuh ning sanggar pasemeden suci. Ana ing pertapan Sukalima, kleper. Jawata mabur ning dhuwurku. Tumune paring dawuh karo aku Begawan Durna. Kowe engko arep ana wong takon ya kuwi putumu anu anakmu si Werkudara arep takon menyang lenggahing para Drupadi. Lah kowe tak kandhani Durna. Drupadi ki papane saiki ana ing kene, kahanane kaya ngene, statuse kaya ngene. Yo. Ning kudu nganggo syarat Begawan Durna. Syarate para Drupadi gelem bali marang Praja ing Amarta, ning kowe kudu nganakake kambil. Ora taya kowe. Dik Pate, pripun? Korban iku lho tumbal kok kambil. Tumbal. Wah, iya. Tumbale apa? Apa sapi, apa kebo, apa wedhus, apa wujuding pitik sing wernane mulus? Dudu. Ora ana pitik sing wernane mulus. Pitik kabeh wulunen kabeh. Sing mulus ki mung sikile menungsa Werkudara. Nek sikile pitik ki ana wulune kabeh. Yo. Kebo ya ora nganggo, sapi ya ora nganggo. Yo. Ning sing kudu tak dadekake tumbal kuwi wujude menungsa utawa manusia. Iya. Sapa sing kudu tak dadekke tumbal? Paringa pangandikan. Monggo aku sagu dadekke tumbal menungso mau. Sabab yen kanthi Drupadi ora kundur ning negara Ngamarta. Wah, mbarep kakangku mesti bakal nandang loro. Bener wong sing jeneng kelangan karo gegantilaning ati. Kelangan karo jejantunging ati, kelangan karo memaniing ati. Mula ora jenemu kaliyan to bakal tatu atine. Kang mangkono bakal nandang lara. Monggo kembange lara iki bakal tekaning pati. Yo. Ah, kowe tak kandhani manungsa sing kudu dadi tumbal. Ya kuwi supaya dadi srana kunduring para Drupadi. Ora kok piyayi kok Werkudara, ming gampang. Dudu piyayi, Dudu. Satriya, Dudu. Brahmana, Dudu. wah, apa sawijining nayaka, Dudu. apa Punggawa, Dudu. wah, Dudu. durung, Piye kowe arep ngomong apa? apa kawula cilik, Cocok. Kuwi sing tak karepake. Kawula cilik. wah, kawula cilik ora salah, aku malah ora mentala. Yen wujude korban mau Nalindra sing watak angkur tak betetane. Kok sik Werkudara aja kesusu ya. Kawula cilik kuwi ora kok kawula cilik lumrah, ning uga abdining ratu. Wah, abdine ratu. Wis siap siaga nampani dawuhku. Wah, iya. Ora kaget. Ora. Mentala lahir batin. Ora mentala sebab apa? Yen panjenengan wis mentala lahir batin, gandeng kowe iki satriya Werkudara sumpah dhisik sadurunge aku ngandhakake. Wah, kowe sik sing ngandhakake. Ora, kowe sumpah sik. Nek kowe ora gelem sumpah, kowe ora gelem ngandhakake. Yo, aku sumpah. Disekseni dening bumi langit lan kabeh isining jagat. Sekseni dening bumi langit lan kabeh isining jagat. Tenan? Yo, tenan. Ora bakal mingko. Ora bakal minggu. Mana gagelu ngono. Sing kudu dadi korban, dadi srana kunduring Dewi Drupadi ora kejaba mung. Ya kuwi ana kawanmu dhewe, ana kawan Madukara. Antaraning siji antaraning telu, Gareng, Petruk apa Bagong Werkudara?
kaget to kowe. Ketok pasuryanmu, ketok rupamu barang aku muni siji antaraning telu. Nala Gareng Petruk apa Bagong? Wah, ingkang pasuryanmu ingkang sekawit bingar padhang kok lek dadi ciput. Pucet. Pucet. Ketok nek kowe kaget. Ayo, mengkari saiki tak tantik. Wis kebacut sumpah. Satria ki nek nganti ngelincati apa ganti sumpahe, wah, bakal tetel kasatriyanmu. Disoraki dening jagat, dipoyoki dening donya. Ing atase Werkudara Satria kondang, ing atase Werkudara ki satriya pengpengan. Werkudara ki sapa sing ora ngerti marang Werkudara? Kabeh padha keberbeken marang ngumandangi Raden Werkudara. Lah kok dadi kowe ora mangkat? Meng perkara dadi gawe tumbal, ya kuwi wujuding Panakawan siji antaraning telu. Apa kowe mesakake? Apa kowe perkara wis tau-taute dilabuhi dening para Panakawan? Wong ki nek gagas karo labuhane wong ora rampung le nyaur Werkudara. Wong ki nek gagas karo kabeciane wong ora rampung le mu nyaur. Najan tekan enteke umurmu ora bakal iso paripurna. Mergo wong urip ku ora bakal iso urip ijen. Ning kudu urip ing tansah sumandhing marang sanak kadang mitra kawruh tangga tepakulan sapiturute. Iya. Wis sumpah lho Werkudara. Nek nganti orang netepi sumpahmu, oh tetel kasatriyanmu. Ora guna nggonmu madheg satriya seprene. Entek-entekane mung ora sida mateni karo Panakawan siji antaraning telu. Merga kowe iman. Iya. Apa kowe mentala yen anak Prabu Darmakusuma ya kakangmu dhewe? Banjur bingleng, ngengleng kenganglangan. Ora weruh kiblat merga koncatan karo garwane Dewi Waradrawati. Apa kowe luwih ngeman Bagong mangane kadangmu tuwa? Yen kowe luwih ngeman kadangmu tuwa, Bagong Petanono. Patenono. Kok kon metani ora? Patenono seta Dik Pate. Bagong Patenono. Bagong Candak Suda kuku Pancanaka dlep. Bagong mati. Dewi Waradrawati kundure negara Ngamarta. Ning nek kowe ora mentala, ayo semangga. Aku wis menehi dalan lho Werkudara. Aku wis menehi dalan. Aku tak takon. Takon apa? Kuwi tenan apa gara? Gara. Anu tenan. Iki entuk sasmitaning dewa. Wah, iya. Ora percaya karo aku Werkudara. Ora percaya karo Bengal Durna. Kowe tidak karo Bengal Durna. Nek kowe ora percaya karo Bengal Durna, terus apa gunane aku menehi ilmu kowe sing nyatane kabeh iso tok gaya lan kuwi kabeh ana nyatane. Wah, iya. Ayo tindakno. Wah. Aku ra mentala. Lah ra tenan. Nami perkara ora mentala ta. Bagong iki terus apike nggo napa coba aku tak takon. Ming gawe kisruh. Bocahe glelenge ora jamak-jamak. Pateni. Wah, ora sah. Wedi ora ana Bagong kok njur sepi aja wedi. Mengko aku sing Bagong. Medhi saya atos suarane. Wah, piye Werkudara ora babe-babe. Wis gek menyang kono gek ceket-ceket. Bagong tau tate momong aku. Sing momong kowe ora ming Bagong. Nek dipikir sing momong kowe iki pirang-pirang. Ora usah to gagas to. Aku somong to, nek niteni karo kabeciane wong, wah ora bakal enteke nggone males kabecian mau. Tur dasare Bagong karo dulure kabeh iki netepi nang kewajiban minangka dadi batur, dadi Panakawan. Kewajibaning batur, kewajibaning Panakawan kuwi momong karo bendara, wis kewajiban. Dadi ora mujudake suwijining kebecikan ning mujudake suwijining kewajiban. Wah. Piye kok malah babe-babe iki? Kowe acahke kolonjono malah kowe. Madhake sapi. Wis gak dipateni sapine. Anu Bagonge. Wis gek menyang. Lah ora gek menyang kok. Wah, anggap kowe satriya tetel kasatriyanmu. Wah, njaluk ngapura Bagong.
Rumangsaku kok saka seneng-senenge Kakang Durna kok nganti Lelingga Karja kok karo mencolot mak gludak. Wela ning ya ampun seneng-seneng sik Kakang Durna. Lho, kok ora seneng sebabe? Bagong durung karuan mati. Mesti mati. Mergo sing mateni niku dudu wong Kurawa, sing mateni Werkudara. Bagong ora bakal wani karo Werkudara. Oh, ngoten. Nggih. Werkudara tekan Karang Kadempel matur karo Semar. Yen to Bagong disuwun dening Werkudara. Ngoten Kakang. Nggih. Bagong candha Werkudara. Sirahe sabete ngebuk. Gluduk. Bagong gagar otak. Nggih. Terus tekaning pati. Nggih. Kula kali sampeyan ethok-ethok layat. Oh, nggih. Men ora ketok nek kula kali sampeyan sing ngakon karo Werkudara. Oh, ngoten. Dadi sing ketara dadi napa nggih? Menungsa sing mateni Bagong mung Werkudara tok, Werkudara ora dikongkon dening sapa-sapa. Ning mengke nek teng layatan ketemu Werkudara pripun? Ethok-ethok ora kenal. Oh. Ngagem kacamata riben. Oh, nggih. Ireng. Sampeyan duwe. Kula duwe loro. Oh, kok akeh men. Karo nggo nyambi tukang pijet. Oh, nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih. Matur nuwun Bapak Durna. Sami-sami nggih, sami-sami. Sampun. Dipun mestakaken menawi Bagong menika mangke pecah. Bagong mati, Petruk nelongso. Nangis neng kuburane Bagong 7 dina 7 bengi. Petruk kudanan kepanasan masuk angin, mati ngletak sian mriku, kubur jejer karo Bagong. Oh, nggih. Petruk karo Bagong tekane mati gareng nunggoni sareane wong loro niku. Sedih hatine ora gelem bali, kudanan kepanasan. Gareng mati sisan. Gletak teng mriku, kubur dadi siji. Wela. Semar sedih mergo anake do lara. Semar nunggoni sareane gareng Petruk Bagong. Kudanan kepanasan. Semar lara gletak teng mriku. Mati. Lho. Pandhawa pun boten duwe pengayoman. Pandhawa wis ora duwe wong sing ngayomi. Kantun Kresna. Kresna ngerti ponokawan mati, sedih. Woe. Hubungane apa? Kresna kali para ponokawan. Hubungan gelap. Wah. Sedih hatine terus nunggone teng mriku. Kakang Semar. Pokoke sarwa nangis Kresna. Kudanan kepanasan. Kresna mati. Lho, napa mboten gampang? Niku cara mateni Pandhawa. Nuwun sewu, Kresna ora bakal kepanasan kudanan wong dipayungi Udawa. Oh iya ya. Sampeyan kok ngegol-goli pikiran kula ta, Depate? Mboten ngegol-goli kula benerke. Wong pikiran sampeyan niku salah. Pun ngoten niku pokoke jalure ngoten niku. Oh nggih, nggih. Kresna mati, Puntadewa Werkudara Janaka sedih mergo kelangan Kresna. Wong telu niku lara kabeh. Mlebu Kaude. Pundi? Kaude. Niku nggih napa niku? Niku lho sing nggo mriksa cepet banget niku lho. Unit gawat darurat UGD. Kaude niku dudu UGD. Nggih. Mlebu kamu dhewe terus diinfus. Puntadewa Werkudara Janaka mati. Oh nggih, kari kembar loro. Nggih. Kembar loro kakange mati mongko sing ngomani kembar niku Pandhawa telu. Pandhawa telu. Darmakusuma Werkudara kali Janaka. Nggih. Kakane telu sing ngopani dhewe mati nelongso kembar. Oh. Terus darah tinggi. Nggih. Mlebu ICU. Napa? ICU. ICU. Tulisane ICU. Nggih sak karep sampeyan pun. Boten matur nuwun. Sami-sami nggih. Kembar mati, Sengkuni sedih. Lho, kok tekan aku barang. Kula niku mboten melu. Loh, sampeyan ajeng mati mboten? Mboten. Kula katur ki sedih nek ajeng mati. Mun urutane gampang ngoten niku Dipati. Nggih. Bodono. Wonten dawuh. Sampun remen rumiyin. Dereng kataran kasembatan. Nanging tertentu mangke anak kula Werkudara saged mboyong kuandhanipun Ponokawan tunggalan tapi 3. Nggih. Samangke Pamandarya wonten dawuh dipun adha lampahipun Werkudara. Menawi samangke Werkudara kasembatan mejahi Ponokawan panjenengan wangsul wonten Garing Astina.
Nai-nai Werkudara mboten saged mejahi para Panakawan dipun ambyak Werkudarane wae sing pateni ora sah Panakawane. Ngestaken dawuh yen pamit madal pasilan Go Prabu Karna. Kula aturi dados cucuke ngajurit. Nun sewu kula mboten sagah. Sababipun kathah pakaryan ingkang nenggo ingkang rayi ingkang raka wonten negari Ngawangga. Klilanana kula nyuwun pamit. Kula mboten badhe tumut-tumut perkawis pejahipun para Pandhawa lan pejahipun para Panakawan. Nggih menapa kados mekaten inggih sampun ngantos dipun tangleti menapa sababipun namung kula mboten badhe tumut-tumut ngaten kemawon cekap. Nggih matur sembah nuwun sami-sami. Sampun nggih sampun. Mboten sanipun terasaken rembakipun sampun. Putra kasinggihan Yayi Surtayu. Surni Surtayu. Wonten dawuh. Timbali anak Prabu ki lho. Iya. Wonten dawuh Kakang Prabu. Budhana kang padha seba ingsun kundur ngedhaton kula nun parmatal wasilan nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Surtayu purna gatining pananggilan sanutasa kundur ngedhaton jeluk saking dampar karo kinampit gambaran gading kadharaken sangganing promban Cedi manggung tanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacara ing Prabun kawis dengan saking mandra tindak nyosri Naranata ngantos kadya ngirang penggaling Sri Naranata wau.